Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Min qouli amal laqad nasabtu bihi lidhi'ukum amartukal khaira lakin ma'tamartu bihi wa mastaqamtu takim. Akan al-musannif amil bi qawlihi, ketika Kiai Musannif merasa belum bisa yang beliau sampaikan dengan nasihat-nasihatnya terkait masalah mengkondisikan hawa nafsunya, kemudian beliau merasa apa yang beliau lakukan layak untuk memohon pintu maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya beliau menyampaikan astaghfirullah laqad nasabtu bihi naslan lidhi astaghfirullah ing Allah. Mingkaulin krono ucapan, mingkaulin krono ucapan, bila amalin kang tetep kelawan tanpa amal. Laqad nasabtu yekti teman-teman bangsaake ingsun, nisbatake ingsun, nyen ingsun bihi kelawan qaul naslan ing lidhi aukumin keduwe wong kang duweni sifat gabuk, lidhi aukumin keduwe wong kang duweni sifat gabuk. Artose nalika musannif merasa tidak mampu melakukan apa yang beliau sampaikan, kemudian beliau meminta maaf atau memohon ampunan dhateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keranten panci rasa ya'muru dan hawa, beliau perintah cuman tidak merasa mendapatkan perintah, beliau melarang tapi melakukan. Dan hal-hal semacam itu ketika dilakukan oleh siapapun yang merasa hanya bisa perintah tapi tidak bisa melakukan, hanya bisa melarang tapi tetap melakukan, menika haken kali Imam Bajuri kana amruhu wa nahyuhu riya'an wa nifaqa. Apa yang dia sampaikan kalau ada orang semacam itu murni riya, murni nifak, dan sangat butuh untuk memohon ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma Imam Bajuri juga mengatakan bahwasannya tidak semua ulama berpendapat demikian. Dan beliau berpedoman al-qaul fi dzatihi ta'ah fala yahtaju lil istighfar minhu. Apapun yang terjadi ketika kita menyampaikan hal-hal yang baik atau mengajak orang untuk melakukan hal baik, melarang orang untuk meninggalkan hal-hal yang buruk, itu sudah suatu ketaatan. Sebuah ketaatan tidak perlu untuk kemudian lah terkait wa adamul amal, Terkait tidak mengamalkan apa yang ia sampaikan, itu masalah tersendiri. Itu namanya tarku ta'ah, meninggalkan sebuah ketaatan, baru fayahtaju lil istighfar minhu. Kalau artinya dengan madhabnya Ahli Sunnah wal Jamaah yang mengatakan yang penting omong dulu, yang penting kalau ada orang berbuat buruk ya dilerai dulu, dilarang dulu, dicegah dulu. Terkait ternyata dia juga melakukan, itu urusan beda. Kados wonten lebet dipun dawuhaken wa hadza huwal muwafiq li madhhabi ahli la yatawaqqaf 'alal amal bihima. Apapun yang terjadi, amar ma'ruf nahi 'anil mungkar tidak dengan mengamalkan apa yang ia sampaikan. Li'anna adamal amri wan nahyi maksiatun. Karena ketika kita tahu ada hal baik kemudian kita tidak ngomong kalau itu baik, kalau kita lihat hal buruk tidak ngomong kalau itu buruk, itu sudah maksiat. Wa adamul amal maksiatun ukhra. Kalau apa yang kita sampaikan, hal-hal baik yang kita sampaikan tapi kita sendiri tidak melakukannya, itu maksiat yang lain. Apapun yang terjadi, taklilul ma'asi matlub, meminimalisir maksiat itu jelas baik. Makanya dipun paringi contoh, ulama mengatakan yajibu ala mudiril ka'si al ingkar alal julas. Yajibu ala mudiril ka'si al ingkar alal julas. Wajib. Sampean gak duwe penggawean, golek penggawean angel, golek, kamu harus jadi bartender misalnya. Apa terjadi, kamu tetap wajib untuk mengingkar oleh orang-orang yang berada atau duduk di depan sambil minum-minum, walaupun sing ngelungi awakmu, walaupun yang menyajikan semuanya kamu. Bahkan yajibu ala zani bimra'atin ayyamuraha bisatri wajhiha. Misalnya kamu, nah, kamu tetap wajib untuk melarangnya membuka aurat. Api kudungan lah, Mbak. Makanya beliau agak berbeda memahami dawuh wa alimun bi ilmihi min qabli ubadil wasan. Beliau mengarahkan yang dikehendaki dengan wa alimun bi ilmihi lam ya'malan di sini bukan kita. Beliau ini adalah ulama ahli kitab wa baddalu wa katamu al-haqqa, yang sudah berani-beraninya samawi kemudian mengganti dengan semaunya sendiri dan menyimpan atau tidak kebenaran yang ada di sana. Dan kan dawuhnya ulama inna ta'dzibahu min qabli ubadil wasan laisa likaunihi aswa'a halan minhum. Bukan berarti orang-orang atau tokoh-tokoh yang mengajak kebaikan tapi belum mampu mengamalkan, atau melarang keburukan tapi tetap melakukannya, bukan berarti adalah orang yang lebih busuk, lebih buruk daripada orang-orang yang menyembah berhala. Bitadhirihi. Kenapa dia mendapatkan siksaan lebih dulu daripada para penyembah berhala? Hanya untuk mempercepat dirinya dalam rangka tadhir, dalam rangka mensuci, bendang beres, bendang. Kalau terkait masalah laqad nasabtu bihi naslan lidhi aukum, ya musonef merasa orang yang ngomong kebaikan tapi tidak melakukan kebaikan itu, orang yang melarang keburukan tapi komah melakukannya, itu kayak orang mengaku punya anak padahal dia mandul. Orang yang mengaku Memiliki keturunan padahal dia gabuk utawa mandul. Nah, ya sebagaimana tadi didawuhkan, harusnya al-amir wan nahi mu'tamiron muntahiyan. Harusnya ya padha kambek misale mari kita dengarkan mau itu hasanah yang akan disampaikan oleh siapa, Kiai A misalnya begitu. Al-wa'id itu adalah man wafaqa maqalahu lima fa'alah. Orang itu kalau berani mau itu harusnya apa yang ia sampaikan itu sudah sesuai dengan apa yang ia lakukan. Perilakunya mencerminkan ucapannya. Karena apapun yang terjadi, lisanul hal, kata Mbah Yidin di beberapa antoku milisanil maqal, atau di afsahu milisanil maqal. Perilaku kita jauh lebih fasih, lebih jelas di mata orang lain daripada apa yang kita sampaikan atau apa yang kita omongkan. Makanya beliau merasa saya banyak berbohong terkait hal ini. Padahal nggih mboten, niki murni tawadhu nggih. Sekelas beliau tidak mungkin kemudian tidak muktamir, tidak muntahi. Prinsip Imam Bajuri kemudian menutup syarah Astaghfirullah min qaulin bila amal. Mungkin musannaf akan mengajak kita memahami betul atau mulai mencerna betapa pentingnya istighfar itu bagi kita, betapa dahsyatnya keutamaan istighfar. Bahkan beliau menampilkan rangkaian syair walau anna fir'auna lamma tagha wa qala 'ala Allahi ifkan wa zura anaba ila Allahi mustaghfira lama wajadallaha illa ghafura. Sekelas Fir'aun dengan segala perilaku busuknya, dengan totalitas maksiatnya, bahkan mengaku sebagai Tuhan pun, ketika dia mau kembali kepada Allah, anaba ilallahi mustaghfira, sembari minta maaf, lama wajadallaha illa, niscaya dia tidak akan menemukan Allah kecuali zat yang benar-benar maha pemaaf. Artinya lamun toh Fir'aun itu kok kebuka hati ini moro gelem nyuwun ngapura, mesti disepuro ambek Allah Subhanahu wa taala, senajan atraksine ya luar biasa. Amartukal khaira lakin ma'tamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli lakastaqimi. Amartuka perintah sapa ingsun ing sira. Mereka hanya menjelaskan bait sebelumnya. Al khaira ing kebagusan, lakin ma'tamartu, tapi ora tampa perintah ingsun bihi kelawan khair. Amartuka perintah sapa ingsun ing sira. Tapi ora tampa perintah sapa ingsun bihi kelawan al khair. Ikan itu hanya untuk orang lain, bukan untuk semua perintah yang ada dalam Al-Quran, As-Sunnah, Kutubis Sofra, itu jangan dikira yang diperintah di sana hanya samiin saja, hanya murid saja, hanya santri saja. Tidak. Lebih dari itu adalah yang baca, kiainya, tokohnya, yang paling diperintahkan. Kadang-kadang kita lupa, kalau kita sudah bisa baca, kita baca di depan banyak orang, kemudian kita merasa bahwasanya iki kabeh iki dawuh kanggo awakmu kabeh, dudu kanggo aku wis lewat iki. Aku wis hatam iki. Iya macamu hatam, ngamalmu sing durung. Amartukal khaira lakin ma'tamartu bihi. Tapi ora tampa perintah ingsun bihi kelawan al khair. Wa mastaqamtu lan ora istiqomah sapa ingsun, ora jejeg sapa ingsun. Wa mastaqamtu lan ora istiqomah sapa ingsun utawa ora jejeg sapa ingsun. Fama Qauli, buahe utawa manfaate dawuh ingsun utawa ucapan ingsun. Goblok. Sampeyan kok ngerti lek niku wali? Nggih, mboten nate Jumatan. Berarti kancaku wis suwi dadi wali. Geblek. Sampeyan kok ngerti nek niku wali? Nggih, wong poso-poso niku. Anu, ngopi. Geblek, geblek. Niku Mbah Kiai Bajuri, ya, Mbah Kiai Ibrahim Al-Bajuri ndawuhaken siiran sing populer, ya, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu aron alaika in idza fa'alta, wa jenenge adimu. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu aron alaika idza fa'alta adimu. Lek sadurunge gak patek populer, mergo lek arep diapalne kabeh mesti awakmu mesti keberatan. Awakmu ngapalne Al-Kafirun gak teko-teko, main badut-badut ae. Kau aja ya. Sapa awakmu terus tertarik pengen ngapalne mergo ngerti maknane. Ya ayyuha rajulul muallimu ghairahu hal li nafsika kana dha ta'lim. Ya ayyuha rajulu, he wong lanang, al muallimu kang mulang. Ya ayyuha rajulu, he wong lanang, al muallimu kang mulang, ghairahu ing liyane rajul. Pak Yai sing duwe santri. Hal li nafsik. Nek kula kan dudu kiai, dadi nggih los mawon. Ya penake ya gini iki, selalu merasa omongannya dulu kanggo aku, paham gak? Kanggo wong liya, paham gak? Nah, iku sing kudu diistighfari tenan. Ya ayyuha rajulu, he wong lanang, al muallimu kang mulang sapa rajul, ghairuhu ing liyane rajul. Halla li nafsik, halla kana, mencolot ae. Halla kana, mbok ya ta ana apa taklimu, ikilah piwulang iku, li nafsika keduwe awak ira. Halla kana, mbok ya ta tinemu kenek utawa digawe nakis ae. Halla kana, mbok ya ta ana apa taklimu, ikilah piwulang iku, li nafsika keduwe awak ira. Mbok awakmu ngaji ku kanggo awakmu. Wong pancen ngaji iku izalatul jahli anin nafsi. Lah kadang-kadang kemudian disalahartikan ngaji ku supaya duwe santri iso mulang wong liya. Sama sekali tidak ada niatan untuk berbenah pada dirinya sendiri. Hal laganat dzat ta'lim lin nafsik. Apike kitabmu kanggo awakmu, ora kanggo wong liya. Tasifu nyifati sira ad-dawa ing tombo. Tasifu nyifati sira ad-dawa ing tombo lidis saqami keduwe wong kang duweni penyakit. Wa diddona lan wong kang duweni sifat kuru. Ad-dona iku kuru sing gak wajar lho ya. Bukan langsing, bukan, tapi kuru sing kuru mergo penyakit ngono lho. Kaima yasihu, kaya apa sah, kaya apa waras maksudnya. Sapa disaqam bihi kelawan dawa wa anta hale utawi sira iku sakimun kang lara. Kowe macak dadi dokter, kowe macak dadi bakul obat dengan penyakit yang sama, kemudian kamu berikan ke orang lain, terus awakmu ngerasa wis to waras-waras awakmu lek gawe obat iki. Lha wong kowe ora ngombe lho. Mana bakul jamu iku apike jamune jajalan dhisik. Ombenen dhisik. Rasakno dhisik. Ketoke mandi tenan apa ora terus didol, nek mandi, nek ora ya aja jajal sik. Aku mulih engko bareng ngaji gak critani bab endomen man. Tenan, nek jamu khusus endomen. Awakmu gak critani bareng iki, tapi gak boleh diwaca nang kene engko ae. Ibda bi nafsik fanhaha an ghayyiha fa idan tahat anhu fa anta hakimu. Ibda ngawitono sira bi nafsika kelawan awak ira. Ibda ngawitono sira bi nafsika kelawan awak ira, fanhaha mongko nyegah sira ing nafsik, an ghayyiha saking lacute nafsik. Fa idan tahat mongko ari kalane wis mareni nafsik, anhu saking ghai, fa anta mongko utawi sira iku hakimun wong kang ahli hikmah. Fa hunaka mongko ing dalem nalikane anta hakim, kunta hakim cara macane, yusma'u den rungu apa ma barang takulu kang ngucap sapa sira ing ma, wa yushtafa. Lan den gawe tombo apa bil qauli omongan minka saking sira. Wa yanfa'u lan manfaati apa at-ta'limu piwulang. Nek awakmu wis beres, kamu sudah sembuh, kamu benar-benar sudah melakukan apa yang kamu perintahkan, meninggalkan apa yang kamu larang, kamu benar-benar sudah mampu menguasai nafsumu dengan baik, yusma'u ma taqul, omonganmu layak didengarkan, wa yushtafa wa yushtafa wa yushtafa bil qaul minka, omonganmu iso dadi tombo kanggo wong liya. Dan ketika kamu mengajar benar-benar bermanfaat. La tanha, aja nyegah sira an khuluqin saking pakerti, wa ta'tiya sarta nekani sira mislahu ing padane khuluq. Arun arun utawi nahi ma'al itsyan, iku celo cacat, nglarang tapi nekani iku cacat. Alika ing atase sira idza fa'alta arikalane nglakoni sapa sira sifate ar adimun kang agung, utawa langsung dipencolotne arun utawi nahi ma'al itsyan iku celo adimun kang agung alika ing atase sira idza fa'alta arikalane nglakoni sira. Kowe nek sampai ngono kuwi, kamu jelas benar-benar orang yang nggak beres. Di sini ada hikmah luar biasa ketika musannif mengatakan wala tazawwadtu. Kenapa bahasanya adalah tazawwadtu? Padahal tazawwud itu adalah jibuk sangu ya apa ya? Mengambil bekal. Kenapa dengan kata-kata tazawwud itu? Beliau nadharan likaunil maut safaran tawilan muhtawiyan alal ahwal wal masyaq. Karena beliau mengingatkan kita betapa mati, jenenge mati, sowan ning ngarsane Allah Ta'ala, pindah alam, geser nang akhirat, itu sebuah perjalanan yang sangat panjang dan di sana ada hal-hal yang sangat luar biasa menakutkannya, dan juga di sana akan banyak kemasyakotan yang butuh lebih banyak persiapan. Makanya Allah Subhanahu wa taala ndawuhne wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Kamu jangan sampai kekurangan bekal, dan bekal terbaik adalah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Al murad bit taqwa fi hadhil ayah ma yuttaqu bihi dzullu su'al. Aja sampai awake dhewe sesuk ngrepoti wong pirang-pirang hanya karena kita tidak memiliki bekal apapun. Makanya kula rada tertarik supe kula sinten nggih? Pokoke wonten guru Lirboyo, guru pondok Lirboyo, supe kula namine. Pas pidato ngoten nyeritakne, memang benar kita semua ini butuh syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya mohon disadari, jangan terlalu merepotkan Kanjeng Nabi lah. Codo saya juga akeh-akeh nemen ngono lho. Jangan kemudian membebani Kanjeng Nabi dengan dosa-dosa kita. Kak pikir-pikir, ya aku lali ya redaksi ini, dawuhe piye. Tapi kak wangen-angen, iya ya Allah. Kadang-kadang ada saking pede nih. Pokok derek Mbah Yai Jazuli, pokok derek Mbah Hasyim, pokok derek para masyayikh, pokok derek tapi belas gak berusaha menyeimbangkan amal kita. Iku yo oke malah saiki tambahi pokok gandol sarunge Mbah Yai. Iku maknane kan kowe arep nyerimpeti. Elek ora kelakuan kaya ngono iki. Kelakuan opo ngono iki? Santri cap opo ngono iki. Pokoke kula nderek jenengan Yai. Wis mati urip nderek jenengan, pokoke gandol sarung jenengan Yai. Tapi sama sekali. Loh, lah iya. Khodame Mbah Kanjeng Nabi nalika didangu. Awakmu ketok ngladeni aku wis suwi. Awakmu pengen njaluk apa nang aku? Pokoke kula tetep pengen ngadosi jenengan. Ngantos benjing teng surga, kula tetep nderekne jenengan. Oh ya wis nek ngono awakmu kudu ngimbangi sujudku. Ngimbangi salatku. Siap ngono. Ha beda mek diki. Ndongane pokoke mboten saking jenengan lah. Pun kesel kula. Kan ono ya, kiai ana kiai. Dangu santri ini, oh kiai ini aneh-aneh. Wes sok lening akhirat Kepengen bareng aku ora? Mboten, Yai. Lho, nyapa? Ngomongin kan mijeti. Kacau. Tapi ya itu penting. Artinya at-taqwa itu adalah persiapan yang cukup, paling tidak tidak membuat kita ini terlalu merepotkan. Kalau merepotkannya pastilah. Kita semua pasti butuh dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dengan guru-guru kita, dengan ulama-ulama kita. Pasti merepotkan lah. Tapi paling enggak jangan terlalu. Di beberapa bed di atas ada beberapa faidah di situ. Misalnya annaman dakhalahul ujbu ar-riya fi ilmin aw amal katabaha inda tulu'il fajr. Ketika kamu merasa bahwasanya apa yang kamu lakukan itu adalah selalu baik, kan biasa wong duwe perasaan ngono. Wah, aku ketoke pinter tenan, aku ketoke ngalim tenan. Aku ketoke apik tenan. Atau kamu merasa tidak nyaman beribadah sendiri. Kamu harus dilihat orang. Segampangane kowe duwe benih-benih riya nang hatimu. Apike bed-bed di atas itu kamu tulis inda tulu'il fajr, ketika keluarnya fajar. Dan diwiridno ping 71. Setelah itu apa yang kamu tulis tadi cantolno utawa templekno nang pundakmu sing kiwa. Ah ya, rodok didukno, rodok didukno. Didekatkan dengan daerah lambung. Potensinya, faedahnya adalah mungkin itu akan membantu kamu untuk menjadi orang yang tawadhu, untuk menjadi orang yang andap asor, rendah hati, dan aman dari ujub sekaligus riya. Zalamtu sunnata man ahya dhalama ila anishtakat. Niki pun mulai niki. Niki Mbah Musonef pun mulai. Menika takhallus li syuru' fil maksud. Beliau sudah mulai beranjak menyampaikan atau menambah untuk Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Dan beliau menarik sekali. Di sini ini ada pelajaran penting. Walam yashra' fihi ila ba'dal wa'di. Pertama-tama beliau kasih mauidhah dulu. Nasihat dulu. Kemudian istighfar, menyesali dosa-dosa yang pernah beliau lakukan, kesalahan-kesalahan atau hal-hal baik yang tidak sempat beliau lakukan. Untuk memantaskan ta'hilan limadhi hadzal janab asy-syarif, untuk memantaskan diri, lesannya, tangannya menulis sesuatu terkait orang terbaik, makhluk terbaik, ciptaan terbaik Allah Subhanahu wa taala, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam rangka itu, prosesnya sepanjang itu. Zalamtu sunnata man ahya dhalama damahu dzurra min warami wa syadamin saghar mutrafal adami. Zalamtu, zalim ingsun, nganiaya ingsun. Artine ninggal ingsun, mau manani ngono ya kena. Ora nglakoni ingsun, kena. Man ing tindak lampai uwong yakni Gusti Kanjeng Nabi. Sunnataman ing tindak lampai uwong yakni Gusti Kanjeng Nabi. Ahya kang ngurip-ngurip sapa man adzalama ing wayah peteng. Oleh ngurip-ngurip ila anistakat tumeka yen to sambat, ila anistakat tumeka yen to sambat apa qadamahu ampeyan loro man sambat adzura ing kemlaratan min waromin krono atuh. Wasyadda lan kang naleni sapa man, wasyadda lan kang naleni sapa man, wasyadda lan kang naleni man min sahobin krono bangete luwe, min syahobin krono bangete luwe, naleni ahsya'ahu ing pira-pira ususe man, wa tawa Lan nglempit man tahtal hijarati ing dalem ngesore watu, nglempit kashan ing lempeng mutrafal adami kang alus kulite, mutrafal adami kang alus kulite. Menika kan beliau merasa aku kok gak iso ya Kanjeng Nabi yo. Aku kok terlalu adoh mbek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar, yang benar-benar sudah dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala segala kekeliruannya. Padahal Kanjeng Nabi mboten nate keliru. Kanjeng Nabi mboten nate keliru. Jangankan Kanjeng Nabi, orang-orang sebelum Kanjeng Nabi, artinya tulang-tulang yang pada akhirnya melahirkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu selalu diprotek oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diamankan langkah-langkahnya. Orang-orang atau sosok-sosok pilihan sampai terlahirnya Rasulullah tidak pernah keliru. Itu pun sudah diamankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Toh segitunya, iki kados wonten lebet niku lho. Dipun riwayataken kali Mughirah. Annahu qama sallallahu alaihi wasallam hatta tawarramat qadamah. Beliau itu kalau qiyamul lail. Jadi artine ahya ad-dhalam. Ihya itu adalah inaratid dhalam bisolah, bisolah. Padha kambek wulan Ramadan iku wulan sing diwajibne kambe Allah Subhanahu wa taala untuk kita melakukan puasa di sana. Man somahu wa qamahu, ini kayaknya man somahu wa qamahu imana wa ihtisaba kharaja bin dunubihi kharaja min dunubihi kayauma waladathu ummuh. Man somahu wa qamahu, qiyam. Siapa yang mau berpuasa ketika siang di bulan Ramadan, wa qamahu, dan mau menghidupkan malamnya, jumhuril ulama di antaranya Imam Nawawi mengatakan qiyamul lail fi Ramadan iku bisolatit tarawih. Gampang rodoan. Tapi artinya lumayan tarawih kuwi. Amus awakmu iku budal tarawih. Terus wis wis qiyamul lail mang qamahu wa shamahu imanan wa ihtisaba, semata-mata karena iman dan siapa tahu mendapatkan pahala di sana. Kharaja min dunubihi kayauma waladathu ummuh. Kamu terbebas dari dosa-dosamu kayak kamu baru terlahir dari rahim ibumu. Di sini musannaf merasa terlalu jauh. Aku kok gak iso ya qiyamul lail koyo Mbah Kanjeng Nabi. Faqila lahu atatakallaf hadza wa qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambik wa ma ta'akhkhar. Jenengan kok sengoyo ini, jenengan kok semaksa ini Kanjeng Nabi. Padahal Allah Subhanahu wa taala sampun paring pangapunten dhateng panjenengan. Ternyata jawabannya Kanjeng Nabi, afala akunu abdan syakura. Afala akunu abdan syakura. Kelasnya Kanjeng Nabi, totalitas ibadah ubudiyahnya hanya dalam rangka bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Jajal mosok moro-moro ngene iki ana kitab sing ngomongne nek kowe iki positif selamat ngono misalnya. Gak mungkin awakmu arep salat sunnah, fardhuwe mau tinggal kuwi mesti. Makanya nek wali tenan gak mungkin ngono kuwi. Wali tenan gak mungkin ninggal wajibat, apa meneh sampai nglakoni muharramat, gak mungkin. Makanya aku boleh tahu delok manakib misalnya. Nalika ana hatif marani Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dengan bahasa qad abahtu lakal muharramat. Aku Allah Subhanahu wa taala macak dadi pangeran. Hatife setane macak dadi pangeran. Qad abahtu lakal muharramat. Terus kak tompo kabeh ibadahmu, kak tompo kabeh awakmu saiki dadi kekasihku. Semua hal-hal yang haram sudah saya perbolehkan kamu lakukan. Langsung dibandem ambek Syekh Abdul Wali tenan ngono kuwi. Lah kok kamu kok sekarang sudah tidak pernah sholat? Wah, aku untuk ilham. Ya dilungkas sing dibandemi kowe. Sing dibandemi mesti kowe. Kalau terkait niku napa namine, Kanjeng Nabi sempat. Nah, awakmu kan ngesaki watu, biasanya kan dalam rangka supaya gak ndang kudu ngising. Ya. Iki gak Mbah Kanjeng Nabi, Mbah Kanjeng Nabi gak, saking luwe ini. Saking laparnya. Gitu, nalika situasi wonten pundi? Perang Khandaq niku kan Kanjeng Nabi sampai tidak dahar 3 hari kan. Akhirnya konangan kalian sahabat Jabir, ternyata Kanjeng Nabi padahal perutnya yang sangat halus, kulitnya yang sangat lembut, diganjel sampai watu, diganjel watu. Kanjeng Nabi, masya Allah. Begini, Imam Bajuri mengatakan ada beberapa orang muskil. Kanjeng Nabi kok sampai luwe ya? Kelas Kanjeng Nabi kok lapar, kelas Kanjeng Nabi kok haus. Padahal Kanjeng Nabi dawuhne abitu inda rabbi yut'imuni wa yaskini. Saya ini tidak bisa kamu tiru. Karena ada beberapa sahabat suatu ketika poso itu ngebleng, ngerti ngebleng ora kowe? Ora buka-bukonan, ora sahur-sahuran, full wis terus-terusan beberapa hari. Karena merasa pernah melihat Kanjeng Nabi biasa melakukan itu. Akhirnya Kanjeng Nabi kok cuma madakne aku, mergo abitu inda rabbi yut'imuni wa yaskini. Nek aku iki pancen gampangane cara murad kasare, aku iki pancen didulang Pangeran. Selalu dicepaki sedotan ning ngarepku, gampangane ngono. Orang yang sudah dawuh semacam itu kok ternyata sempat lapar, sempat haus. Ternyata dipun jawab al-murad bidzalik annahu dhamina lahu quwwata badanihi wa nadharata jismihi hatta inna man ra'ahu la yadunnu bihi ju'an wala atasan. Artosnya Kanjeng Nabi dawuh niku, pancen Kanjeng Nabi itu diberi kekuatan lebih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menahan itu semua. Sampai-sampai ketika ada orang lihat Kanjeng Nabi dalam kondisi seperti itu, Jabir niku kan nggih mboten sengaja ningali Kanjeng Nabi diblebet. Nalika Kanjeng Nabi mengo ngoten terus langsung ora mengo. Nalika Kanjeng Nabi mingkar, nggih mingkar iki apa ya? Ketika Kanjeng Nabi mulai mundur setelah memukul batu yang sangat besar yang menghalangi penggalian penggalian napa namanya Khandaq niku, Kanjeng Nabi ketawis mlebet watune. Tapi sahabat-sahabat yang ada itu semuanya tidak merasa Kanjeng Nabi itu kelaparan sampai melihat batu itu tadi. Memang oleh Allah Subhanahu wa taala didesain sedemikian rupa bahwa Kanjeng Nabi ya tetap orang rasa piye-piye biasa. Jisimnya ya tetap seger, gak terus malih 3 dino gak dahar malih pucet misalnya. Gak, ya tetap seger ae. Nah, awakmu, lah wong isuk mau tangimu lho wis jam 2.30. Turumu mulai bar subuh. 3.30 wis pucet. Wah, kok iseng dulang sapa kowe? Wa rawadathu al-jibalu shummu min dhahabi an nafsihi fa araha ayyama syamami. Wa rawadathu lan ngerayu ing Kanjeng Nabi. Wa rawadathu lan ngerayu ing Kanjeng Nabi. Apa al-jibalu pira-pira gunung asyummu kang dukur-dukur. Apa nek maknane ngono? Asyummu kang dukur-dukur. Min dahabin saking emas, an nafsihi saking badani Kanjeng Nabi, saking awake Kanjeng Nabi. Tapi fa'araha mongko meruhke sapa Kanjeng Nabi utawa man, lek pengen pas rujuke ya man, tapi kan isine man iku Kanjeng Nabi. Ing jibal ayyama syamamin ing bangete pemengo. Ayyama syamamin ing bangete pemengo. Sudah masyhur sekali. Nalika malaikat Jibril ngendangi Kanjeng Nabi, kemudian nawari jenengan pengen gunung-gunung itu jadi emas, terus dan semuanya itu menjadi milik panjenengan. Kanjeng Nabi ternyata sama sekali boten tertarik, boten tertarik. Iki kados teng mlebet niku. Faqad ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala aradu alayya rabbi badha Makkah dhahaban. Pangeran sempat nawani aku tanah Batha nang Mekah iku dadi emas kanggo aku. Faqultu la ya Rabb. Boten, boten Pangeran, boten perlu, kula boten butuh ngoten niku. Walakin aju'u yauman, kula malah luwih tertarik kadang-kadang lapar, wa asba'u yauman, kadang-kadang nggih ngerasa wareg kaya wong-wong niku. Fa idza syabi'tu hamidtuk, ketika saya merasa kenyang saya akan selalu memuji panjenengan, wa idza ju'tu tadarra'tu ilaik wa da'autu. Nek kula lapar nggih kula nyuwun panjenengan. Nek kula merasa lapar ya saya akan tadarru', kula badhe DP-DP, kula nggih teras nyuwun dhateng panjenengan. Di riwayat yang lain ya hampir sama, innallah dawuh malaikat Jibril niki. Lah niki lha sing kula maksud sing populer kan iki. Wa huwa anna Jibril nazala alaihi faqala lahu innallaha yukri'uka salam. Entuk salam saka Allah Subhanahu wa taala. Kowe entuk salam kok sapa, Dul? Wa yaqulu laka atuhibbu an takuna laka hadhil jibal dhahaban wa fiddah takunu ma'ak. Allah Subhanahu wa taala ndangu, awakmu pengen enggak gunung-gunung ini jadi emas perak dan itu semua untuk kamu. Itu semua menjadi hak kamu, milik kamu, terserah mau apa no. Tapi ternyata fa'atraka sa'atan sumaqal, Kanjeng Nabi langsung dingkluk, Kanjeng Nabi langsung dawuh, ya Jibril, inad dunya daruman la darolah wa maluman la malalah. Inad dunya daruman la darolah wa maluman la malalah. Donya iku pedesan atau panggonan. Dunia ini rumahnya orang yang pada akhirnya tidak punya rumah besok di akhirat, dan hartanya orang. Ya nalika donya iku nguasai hatimu, donya iku nguasai pikiranmu, kamu akan kehilangan segalanya besok di akhirat. Wa maluman la malalah yajma'u haman la aqlalah, sing habis-habisan mengumpulkan dunia itu hanya orang-orang yang tidak punya akal. Dijawab oleh malaikat Jibril, sabbatakallahu bil qaulis sabit. Sabbatakallahu bil qaulis sabit. Wa akkadat zuhdahu fi ma daruratuhu inna darurata la ta'du 'alal 'aisami. Wa akkadat lan ngukuhake. Wa akkadat lan ngukuhake. Zuhdahu ing zuhude Kanjeng Nabi fiha ing dalem al-jibal, fiha ing dalam jibal. Wa akadat lan ngukuhake zuhdahu ing zuhude Kanjeng Nabi utawa zuhude man fiha ing dalam jibal apa daruratuhu butuhe Kanjeng Nabi. Inna darurata sak tenaning bangete butuh iku la ta'du orang lewati apa darurah alal isomi ingkang alal isomi ing atase wong kang duweni pangreksane Allah. Alal isomi ing atase wong kang padha duweni pangreksane Allah. Artinya wong kang padha maksum maksudnya. Sebetulnya musannaf dengan dawuhnya wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu menika hanya akan naukiti utawa nguatne dawuh sebelumnya betapa Kanjeng Nabi sama sekali tidak butuh dengan dunia. Li'annal i'rad 'ani syai' wa qillata rahbah fihi ma'a shiddatil ihtiyaj ilaihi dalilun jaliyun wa burhanun qat'iyyun 'ala zuhdi fi dzalikal syai'. Kalau melihat kondisi dohirnya Kanjeng Nabi yang serba kekurangan, serba terbatas, harusnya Kanjeng Nabi kersa nalika ditawani Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan emas sak gunung, perak sak gunung. Tapi innad darurah la ta'du 'alal isomi. Tapi Kanjeng Nabi sama sekali tidak merasa butuh. Butuh ora apa meneh banget butuh. Ad-darurah itu kan siddatul fakri, siddatul hajah, banget butuh, banget hajah. Kanjeng Nabi sama sekali tidak. Mriki niki panjang keterangannya. Artinya ada beberapa ulama mengatakan terlalu Berani mengatakan bahwasannya Kanjeng Nabi itu darurah lid dunia. Kanjeng Nabi butuh dunia, itu terlalu berani. Bahkan ada beberapa syarih mengatakan, kok ono wong ngarani Kanjeng Nabi ku maklum zuhud, sebabnya pancen ora ono apa-apa. Kanjeng Nabi memang tidak punya apa-apa. Artinya gini loh. Maklum misalnya wel kuwi mangane jangan kates. Mergo pancen enake kuwi. Kemudian dia merasa sangat nyaman, sangat enak dengan apa yang ada di hadapannya, itu wajar wong adanya itu. Tapi jajal, uwel moro-moro ning ngarepe mau kei sate misalnya. Senajan nget-ngetan lah. Sing dijiwa jangan katese apa sate ini. Nah, artinya Kanjeng Nabi tidak seperti itu. Ono oh, Kanjeng Nabi gak butuh. Artinya disuguhi sate ya ning ngarepe Kanjeng Nabi yo gak tertarik. Gak tertarik. Jadi Kanjeng Nabi jangankan darurah, hajah saja tidak terhadap dunia ini. Makanya wonten lebet dipun dawuhaken wa ulima min dzalik al farqu baina darurati man asamahullah wa darurati ghairihi. Di sini bisa kita lihat perbedaan kebutuhan atau terdesaknya orang-orang yang maksum dan kondisi darurat yang dihadapi oleh kita semua. Beda banget. Li'anna darurata man asamahullah la tad'uhu ila ahsanil asya' fadlan an akhassiha. Orang yang maksum, anbiya wal mursalin, lebih-lebih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sama sekali tidak punya keinginan atau terdesak bahkan untuk kemudian menikmati hal-hal yang luar biasa, kemewahan-kemewahan yang sangat luar biasa, apalagi terdesak untuk mengambil atau bahkan memakan hal-hal yang rendah, hal-hal yang buruk, atau barang-barang yang tidak layak. Beda dengan kita. Kita ketika terdesak, artinya wa darurata ghairil maksum, yakni ghairi man asamahullah, ghairil maksum lah gampangane ngono. Tad'uhu ila akhassil asya' hatta innaha tubihu lahu tanawula ma la yanbaghi tanawuluh. Kalau kita sekali kita terdesak, kalau kita sudah dalam kondisi darurat, maka hal-hal yang tidak boleh dilakukan ketika situasi normal itu boleh untuk kita lakukan. Perkara-perkara yang diharamkan misalnya kita makan ketika situasi normal itu boleh kita lakukan atau boleh kita makan ketika situasi darurat. Dan ini tidak pernah terjadi untuk orang-orang yang maksum. Makanya ini lah, lakin qad iba ala hadzal bait walladhi ba'dahu fi isbatid darurah lahu sallallahu alaihi wasallam ma annahu lam yasbut lahu alaihi aslul hajah fadlan anid darurah. Maka Kiai Musonef banyak dikritik oleh para ulama terkait bait ini dan bait setelahnya, yakni wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man itu. Karena banyak ulama mengatakan jangankan darurah, butuh saja terhadap dunia ini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sama sekali tidak. Tak mana nih ya, wa kaifa tad'u wa kaifa lan hale kaya apa tad'u, narik utawa ngajak ila dunya maring donya apa daruratu man, banget butuhe wong utawa butuhe wong cukup kagem Kanjeng Nabi, laulahu kang lamun ora ana utawi man iku maujud lam tuhraj mongko ora den titahake, lam tuhraj mongko ora den titahake, tidak diciptakan apa ad-dunya donya minal adami saking ora ana. Apa mungkin? Sebetulnya kan musannaf pun mulai berbenah, mulai inna darurah la ta'du 'alal isami, kemudian wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tuhraj ad-dunya minal adami. Apa mungkin sekelas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam butuh kepada dunia, di mana kalau tanpa Rasulullah maka dunia ini tidak akan pernah terwujud. Ngoten nggih. Kan panjenengan ngoten niku, misale kados teng lebet niku, sampean delok niku. Marwahul Hakim wal Baihaqi min qaulillahi subhanahu wa ta'ala li Adam. Artinya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Hakim, Imam Baihaqi dari dawuhnya Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Adam, Lamma sa'alahu bihaqqi Muhammad ayyaghfira lahu ma iqtarafahu min suratil khati'ah, ketika Nabi Adam melakukan sebuah kesalahan kemudian minta untuk dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan membawa-bawa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ternyata manjur. Beliau tahu nama Rasulullah Muhammad itu karena memang nama Mbah Kanjeng Nabi niku dipun tulis ala qawaimil arsy, di tiang-tiang aras, nang cagaking aras. Nang kono ditulis la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dawuhe Allah Subhanahu wa taala, sa'altani bihaqqi an aghfira lak wa qad ghafartu lak. Kamu mohon ampun kepadaku bijahi Muhammadin, tak ngapura. Sekamangane ngono. Awakmu njaluk sepuro nang aku kelawan lantaran Gusti Muhammad. Ya wis, kak ngapura awakmu. Diterusne kalih Allah Subhanahu wa taala, walaulahu ma khalaqtak. Walaulahu ma khalaqtak. Kalau bukan karena Rasulullah Muhammad, kamu tidak akan pernah saya ciptakan. Kalau bukan karena Muhammad, kamu tidak akan saya ciptakan. Fawujudu Adam mutawakifun ala wujudihi. Terwujudnya Nabi Adam sangat tergantung wujudnya Mbah Kanjeng Nabi. Padahal wa Adam abul bashar. Wa qad khalaqallahu lahum ma fil ardi wa sahhara lahum asy-syamsa wal qamar wal laila wan nahar wa ghaira dzalik kama huwa nassul Qur'an. Khalaqalakum ma fil ardi jami'a wa sahhara lakumus syamsa wal qamara da'iban wa sahhara lakumul laila wan nahar ila akhirih. Nabi Adam sebagai orang tua kita, makanya awakmu aja sampai ngelokne kancamu, kowe iku anake sapa? Kowe putune Nabi, paham gak? Kowe ketok rada ragu, aku ketoke nasabe gak patek jelas, itu jelas. Mbahmu Nabi, paham gak? Sampeyan cucunya siapa? Nabi. Oh, semantep ngono. Sampeyan sih, mau awakmu ki mek putune kiai, apa? Aku lho putune Nabi. Oh no, aku sing tegas ngono kuwi, ya, Mbak. Mana enggak ono wong oleh alok nasab itu. Mana sampe ning kelas 3 enek man azza bi azzail jahiliyah fa'idzuhu bihani abi. Gak ono dari kita ini kemudian bisa mengandalkan kita keturunan siapa, anaknya siapa, ponakane sopo misalnya. Oh, mana sing sering tanggane sopo. Buangane gak karuan. Ahmad kula niku kalih Bambang Pamungkas celak lho, Gus. Ah. Malah Bambang Pamungkas. Prinsip tidak ada satupun yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa perwujudan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kanat hadhil umur inama khuliqat li ajlil bashar. Semua ini tercipta, makanya didhawuhi laulaka laulaka ma khalaqtul aflak dari Allah Subhanahu wa taala nalika ndhawuhi Kanjeng Nabi. Semua ini tercipta karena satu sosok manusia, yakni Gusti Muhammad. Wa Abul Bashar inama khuliqa li ajli, bahkan nenek moyang kita, Mbah Nabi Adam pun tercipta karenanya. Karena di dunia inama khuliqat li ajli. Positif dunya saisine kabeh iku diciptakan karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fayakunu huwa sabab fi wujudi kulli syai'. Maka Kanjeng Nabi adalah sabab terwujudnya, terciptanya semua hal, semua benda yang ada ini. Koyok ngono kok arep diarani Kanjeng Nabi butuh nang barang sing onone mergo beliau, kan gak mungkin, terlalu jauh mesti ngono. Muhammadun sayyidul kaunaini was saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Muhammadun utawi Gusti Muhammad iku sayyidul kaunaini, Gustine donya akhirat. Iku sayyidul kaunaini. Oh ngeten. Gak penak niku. Anu mohon. Muhammadun utawi man iku Gusti Muhammad. Ngono ae penake. Muhammadun utawi man iku Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul kaunaini kang dadi gustine donya lan akhirat. Wasaqalaini lan jin lan menungso. Wassaqalaini, lan jin lan menungso. Nggih. Menika min atfil khas alal am, mergo as-saqalaini ya termasuk kaunain. Kowe ngerti gak? Nyapa awakmu diarani barang sing ngebot-ngeboti loro? Sing diarani barang sing ngebot-ngeboti iku mek kowe mbek jin, paham ora? Mergo pancen awakmu sing gawe donya abot ya awakmu, pergerakannya melambat ya awakmu. Selain itu karena banyaknya dosa yang kita lakukan yang membuat dunia iki abot, paham ora? Mana diarani sakolen barang sing ngebot-ngeboti, masalah-masalah, paham ora? Eh? Sumber masalah ya awakmu kuwi. Makanya jenenge sakolen. Kadang-kadang malah buah enggak, wes. Kaya tom. Kaya tom. Cowok kancane. Kowe kok menenge tom diceluk Abu Jahal tom. Oh, masuk Quran, Bro. Insyaallah. Tapi dari situ bisa kita ambil hikmah. Apapun yang terjadi, kita ini harus benar-benar berhasil. Maka ternyata wong sing diitibar itu orang yang benar-benar berhasil, bukan orang nanggung. Baik itu hal-hal positif atau hal-hal yang negatif. Tokoh-tokoh sing positif so akeh pol ya. Sing negatif ya misalnya, kayak Korun misalnya, Fir'aun misalnya. Wah, itu luar biasa pencapaiannya. Masuk Quran. Artinya lek preman-preman kok mek setengah-setengah apik ndang tobat. Lek mek ketoke awakmu mau aku insyaallah iso tenar sak kecamatan, ndang tobat ya penake. Wis ora populer blas kuwi. Kuwi mlebu koran memo yang angel, paham ora? Artinya aja sampai pisan-pisan awakmu gak duwe uluwil himmah. Kamu jangan hanya sekedar aku pokoknya dari santri lah, pokoknya santri aku. Wis pokok urip ngaji, mbuh paham ora paham wis pokoke ngowah-ngowah nang kono, wayahe cacah mulih melu mulih becal-cahan. Wis gua wis lah. Kowe kudu dadi tenan, kudu beres tenan, kudu mantap tenan. Masih positif, ternyata bahkan negatif. Iku yo preman-preman standar ya gak mlebu Quran, Pak. Sing mlebu ya top. Ya jenenge top. Masuk Quran, Bro. Mergo dari sekian banyak musuhnya Mbah Kanjeng Nabi, iku mlebu. Berarti ini ya wis top-topan tenan. Lek musuh Kanjeng Nabi ya tenanan-tenan lho. Masuk Quran sebagai tokoh penting, tokoh antagonis. Wal fariqaini lan pondo loro min bin halis saking wong Arab wa min ajamin lan wong ajam, wa min ajamin lan wong ajam. Kanjeng Nabi itu diutus untuk semuanya. Kanjeng Nabi itu menjadi pimpinan semuanya. Bahkan Kanjeng Nabi pimpinan malaikat loh. Coba anggap Kanjeng Nabi mek diutus kanggo awake dhewe tok. Banyak ulama mengatakan Kanjeng Nabi niku juga diutus untuk para malaikat. Nabiyunal amirun nahi fala ahadun abara fi qawli la min huwa la na'ami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Oh, iki apal awakmu ya? Oh iya. Nah. Yang desa. Tapi bagus. Minimal ono sing apal saka Burdah. Bagus, kena jimat. Nabiyuna utawi nabi kita iku al-amiru, nabi kang perintah. Ai bil ma'ruf, an-nahi kang nyegah anil mungkar, fala ahadun mungko ora ono sapa wong siji. Tidak ada satupun orang iku abaro luweh bagus. Artinya luweh temen, luweh tuwuk temen, luweh menarik, luweh enak. Katalah terserah maknane. Kanjeng Nabi jauh lebih luas daripada itu. Fi qaulila ing dalem dawuh la ojo minhu sangking fala ahadun abaro minhu tinimbang Kanjeng Nabi, tinimbang Kanjeng Nabi wala na'ami lan ora dawuh na'am. Tidak ada satupun orang yang paling luwes, paling pas, paling jujur ketika dawuh ojo utawa iya oleh. Melarang, memerintahkan yang paling pas, paling enak nih Kanjeng Nabi. Tapi ini penting loh kanggo awake dhewe. Kanggo awake dhewe penting. Apapun awake dhewe ini kudu belajar sithik-sithik nerokne Mbah Kanjeng Nabi. Kalau Kanjeng Nabi saja punya persifatan semacam ini, Punya watak dasar semacam ini, sangat menarik ketika melarang, sangat menarik ketika memerintahkan, maka kita juga harus belajar sebagai seorang santri. Awake dhewe kudu belajar piye lamun toh awake dhewe ngongkon wong supaya nglakoni apik iku menarik, piye amrih nalika awake dhewe nglarang wong untuk tidak melakukan hal-hal buruk itu juga tetap menarik. Iki angel loh. Huwa utawi Kanjeng Nabi iku al habibu kekasih. Iku al habibu kekasih. Iku al habibu kekasih. Alladzi turja kang den arep-arep apa syafaatuhu syafaati al habib likulli haulin krana saben-saben perkara kang medeni, likulli haulin krana saben-saben perkara kang medeni. Minal ahwali kang saking pira-pira pakewuh utawa perkara kang medeni, muktahamin kang kudu den cemplungi, muktahamin kang kudu den cemplungi. Wah, niku menarik niku. Mbah Imam Al-Bajuri dawuh ni, ma qala la qatu ila fi tasyahudihi laula tasyahud kanat la'uhu na'ama. Kanjeng Nabi niku meh kaya gak tahu dawuh aja. Aja, gak tahu. Mboten niki namung anu nggih, namung saking jarange Kanjeng Nabi melarang. Saking jarange Kanjeng Nabi melarang. Mergo santrine iki sahabat, paham ora? Wonge canggih-canggih, cakap-cakap. Wonge ampuh-ampuh. Lah santri Kanjeng Nabi model kaya awakmu ya latok acarane ket awal. Lah wong atraksimu iki awut-awutan tenan. Nah iya toh. Kanjeng Nabi itu tidak pernah menolak. Asline sing dikersakne niki kudune tengene anu. Maqala laqatu ila fitasyahudi niku Kanjeng Nabi bukan tidak mengatakan ojo, tapi Kanjeng Nabi menolak. Artinya misalnya Kanjeng Nabi dimintai sesuatu, oh gak, ojo, aku cek iman, gak tahu ngono ya Kanjeng Nabi. Gak tahu. Apa kok ngono? Tapi ya bener lek masalah keteranganku. Mergo santrine Kanjeng Nabi para sahabat sing canggih-canggih. Lek santrine Kanjeng Nabi modele kaya awakmu ya lan iku maknane aja tenan. Mergo bentuke kaya awakmu wis hawane pancen kudu diojo. Lah iya, kita ini harus sadar kelas lah. Makanya winginane kan sapa to, Pak Wahid apa sapa? Pak Wahid apa? Ya, Pak Wahid, bener Pak Wahid itu kan update status. Iya tenan, asli lho. Suatu ketika wonten tiyang matur dhateng Sayyidina Ali. Yuhka ana rajulan qala li Ali bin Abi Thalib. Ma balun nas ijtama'u ala Abi Bakrin wa Umar wa ikhtalafu alaih. Sayyidina Ali, zaman Abu Bakar kali zaman Sayyidina Umar, umat niku kompak. Mboten nate geger, mboten nate ruwet. Kompak, bersatu padu. Pun enak donya niku penak pol. Tapi zaman jenengan jangan ruwet geger. Kan Sayyidina Ali jawab penak ae. Li anna ra'iyata Abi Bakrin wa Umar ana wa amsali. Kowe kudu eling dul. Zaman semono iku pimpinannya Sayyidina Umar, Sayyidina Abi Bakar, Sayyidina Umar. Umat ya aku, lan orang-orang sing sekelas aku. Lah aku nalika dadi pemimpin, umat e kaya kowe. Penting, artinya sadar diri itu penting. Bagus itu updatean yang bawah itu, updatean wong alim deh. Iya bener. Iya. Nek bedane kowe iki kowe ndelok updatean ora ono hikmah sing mlebu ning utekmu. Mbah aku dhewe muskil kowe iki jadi piye no. Gak apa-apa wis pokoke sehat ya. Iya. Wes gak bermutu gak sehat. Kan itu masalah neh ya. Wes pokok sehat. Paling enggak tidak terlalu merepotkan banyak pihak, khususnya pemerintah. Oleh piye jare? Santri sehat, Indonesia kuat. Slogannya ngono kuwi slogan. Santri sehat, Indonesia kuat. Wah, awakmu iki sempet diarep apa sehat ya, wis gak liyane. Aja sampai duit negara entek nek dinambah ning kowe, paham gak? Ada. Jangan melas melas melas. Ya kan, iya lah. Kayak gue santri ilmiah, Indonesia gagah misalnya, oh gak mau usah do, atau kok ilmiah awakmu ya, wis wis pokoknya awakmu waras, Indonesia tegas. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muktaham. Muktaham. Iki pet sing luar biasa niki. Niki pet ini nek mau waca, pet ini mau waca. Sampeyan dalam kondisi masyaqqah, dalam kondisi keberatan, dalam kondisi muskil, iki sering-sering mau waca. Khususnya nek wayah bengi. Tapi sadurunge tawasul sik nang Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah awakmu tangi turu muskilmu wis diangkat ambil Allah Subhanahu wa taala. Tapi diwaca akeh-akeh. Diwaca mulai wal habibul ladzi terus da'i ilallahi ila akhirih iku diwaca. Pokoknya prinsipnya Mbah Musannaf itu benar-benar mengajak kita, mengarahkan kita untuk membangun rasa mahabbah, untuk membangun rasa cinta dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Da'a ilallahi fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasimin. Da'a, ngajak kanjeng Nabi ilallahi maring agamane Allah, fal mustamsikuna mongko utawi wong kang padha gegeyongan iki kelawan kanjeng Nabi iku mustamsikuna kang padha gegeyongan. Cara biasane dimanani gojotan ya. Bihablin kelawan tanpa ghairi munfasimin kang ora bakal pedhot. Pokoke awakmu ceklan kanjeng Nabi wis gak mungkin awakmu keliru, gak mungkin. Iki mau waca, bet iki mau waca ya. Da'a ilallahi fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi, faedahe imanmu, keamananmu sangka kecabute iman. Pokok imanmu lah, imanmu insyaallah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Minimal dah salat kok waca ping 10. Ndak ngapal lah. Stop. Pokok ini Pak. Ada yang ngaji apalno, gak akeh ngaji di paling piro. 10 15 bait paling sedina. Apalno. Hatam au muapal wiridan kuwi. Wah ampuh tenan wae. Sinten winginane dawuh. Suatu ketika kan termasuk tiyang sing nglanggengni wiridan Burdah menika Habib Salim As-Satiri. Suatu ketika beliau entah lupa atau entah karena sibuk atau entah karena satu kondisi beliau tidak mengamalkan Burdah niki, mboten wiridan Burdah niki. Langsung dipun rawuhi Kanjeng Nabi, ditegur oleh Kanjeng Nabi. Artosnya Kanjeng Nabi marah banget nek namun toh ana wong sing wiridan Burdah. Faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami wa kulluhum min rasulillahi multamisu ghafan minal bahri aw rasfan minad diyami. Faqa ngungkuli sapa Kanjeng Nabi an-nabiyina ing para nabi fi khalqin ing dalem kedadiane dari sisi fisiknya. Mbah Kanjeng Nabi niku unggul segalanya di antara para nabi. Apa maneh mbek liyane nabi. Wa fi khuluqin lan ing dalem pakartine. Walam yudanuhu lan ora marek-mareki annabiyun ing Kanjeng Nabi fi ilmin ing dalem ilmune wala karamin lan ora kalomanane. Wa kulluhum utawi sekabehane nabiyun min Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku multamisun kang nubrih, akhirnya mek njipuk hurfan ing sak cawuk minal bahri saking segara. Ibarat orang mengambil air di lautan hanya mendapatkan sak ciduk ya, au rasfan utawa sak rembesan, au rasfan utawa sak rembesan minat diyami sangking udan kang deres, minad diyami sangking udan kang deres. Kalau terkait masalah surah wa syakal khalqi niku maklum Kanjeng Nabi niku bagus ora karuan. Gantenge gak karuan. Gagahe mboten karuan, luwese mboten karuan. Apalagi terkait masalah khuluq, terkait masalah akhlak budi pekertinya. Khuluq iku matubi alihil insan minal khisalil hamidah. Ilmune, sifat wirange, sifat lomane, welase, bijaksanane, keadilane, menjauhinya dari hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala pun luar biasa. Atau yang membuat beda dengan nabi-nabi yang lain apa? Bukan kok nabi-nabi yang lain itu kemudian memiliki kekurangan, tidak. Tapi ijtama'a fihi ma tafarraqa fi ghairihi min tilkal khisal. Yus gampangane cara awakmu lah, cara awakmu. Awakmu ana wong sing istimewa kan ana to. Ana wong sing istimewa ning sandimu lah awakmu kangelan gambar itu. Ana wong iku pinter tapi aut-autan. Ana wong iku goblok tapi api. Ya, kan ngene ya. Ana wong iku sugih tapi bakhil. Ana wong melarat tapi ya bakhil, kan ya enek ae. Iya kan ya enek. Bagus kok coba tapi pelit pangkal kaya. Ngono, tapi pedomane ngono. Aku gak paham kok iso ngono kuwi. Aku gak tau rumah sedekah iku jalbu rezeki. Gak pelit pangkal kaya. Lah Kanjeng Nabi gak, wong Kanjeng Nabi langsung ke mriki niki walam yudanuhu fi ilmin wala karami. Prinsipe Kiai Musonaf akan mengarahkan kita bahwasannya terkait fadhail fawadil Kanjeng Nabi itu tidak bisa didekati oleh siapapun, bahkan oleh para anbiya wal mursalin. Ditegaskan oleh beliau, wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rasfan minad diyan. Para anbiya wal mursalin menika ada stratanya mengambil keistimewaan Kanjeng Nabi. Sing paling akeh maklum iku ulul azmi, ngambilnya mesti paling banyak. Artinya kemiripannya dengan Rasulullah mesti paling banyak. Mbah Nabi Musa misalnya, kemiripannya dengan Kanjeng Nabi mesti paling banyak karena dia ngambilnya ya banyak gitu. Tapi prinsip fadhail fawadilnya Kanjeng Nabi, fadhail fawadil itu beda ya. Nek fadhail fadhail itu kan jam'e fadilah, nek fawadil itu jam'e fadilah. Nek fadhail itu sifatnya sing nikmah-nikmah sing lazimah, nikmah-nikmah sing lazimah. Ya misalnya kaya ganteng itu nikmah lazimah, artinya tidak gantengmu faedahnya kanggo wong liya apa? Ya enek. Bahkan dari beberapa sudut pandang ilmu itu juga pada dasarnya masuknya tenggene fadhail. Mergo belum tentu ilmu itu kemudian diajarkan ke orang lain. Belum tentu ada faedahnya untuk orang lain ilmu itu. Pengetahuanmu itu kalau tidak kamu ajarkan ke orang lain, maka dia masuk kategori ni'am sing al-lazimah. Tapi lek muta'adiyah misalnya kaya loman. Loman itu mesti ada kaitannya dengan orang lain. Kapan orang akan dikatakan loman? Coba, kapan? Wong diarani loman kapan? Ya nek wis tau ngekeki lho. Apa mungkin ana wong diarani loman lek wong tau ngekeki? Wah, iki lek ndelok bathuk-bathukane loman nih. Tapi sama sekali belum pernah mengeluarkan sesuatu. Oh, lagi-lagi update statusnya Pak Wahid itu. Iling. Aku cuma iling. Lah wong ngalim gawe status ngene ndang delokne. Senajan kadang-kadang ya guyokne wong alim. Ngono. Anfik mafil jeb ya'tika mafil ghaib. Anfik mafil jeb ya'tika mafil ghaib. Updatean statusnya Pak Wahid. Ya ngono kuwi. Kowe ngenteni apa? Ya ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Istimewane Mbah Wahid kadang-kadang ngono-ngono ngetokne status model ngono. Lah kuwi ditentang ambek Tafi. Mergo Tafi ku kaidahe pelit pangkal kaya. Ya gak apa-apa. Biasa toh. Jadi ikhtilafu umati rahmah. Tapi sing oleh mlebu iku ya umati iku artine ikhtilafu ulama'i ummati. Ora kaya awake dhewe sing ikhtilaf. Nek awake dhewe sing ikhtilaf jelas ngerepoti, minimal sing ngerepot Kapolsek. Malah kayak masalah, paham ya? Ya padha kabeh annas, annas, maninnas, maninnas, annas al ulama. Diarani menungso iku sapa? Ya al ulama, orang-orang yang memang memiliki pengetahuan. Amatir-amatir awake dhewe setengah apik, setengah menungso iku apik, paham ora? Ngono ojo tersinggung lamun dilokne apa ngono misalnya. Wah, mulai cik kelingan biyen aku cik ngaji tafsir Mbah Yai cik sehat biyen Mbah Yai ning anu ning masjid. Sing ngaji ning ngarep kan Gus-gus ngono. Sing ngaji ning ngarep kan Gus masa awake dhewe. Ini rada Gus. Wedhus-wedhus iki. Langsung ngono kae. Iki nek ora gelem ngaji, wedhus-wedhus ngene iki madharat tok. Duting ya kudu sadar. Wong munggah dadi menungso, sapi durung kok menungso e. Ya, ya harus sadar. Maninnas al ulama. Manil muluk az-zuhad. Manis safalah. Alladzina yatlubuna dunya bid-din. Orang baru dikatakan manusia itu kalau sudah menjadi ulama. Manusia sejati itu adalah ulama. Raja sejati adalah az-zuhad yang tidak butuh apa-apa. Tapi amatir, orang-orang rendah itu adalah alladzina yatlubuna dunya biddin. Orang-orang yang mencari dunia tapi dengan polesan agama atau dengan tutup atau tameng agama. Ngomong bab dunia, kepentingan duniawi, tapi yang ia tampilkan adalah Allah Subhanahu wa taala itu. Wah, nggo pangeran, mojak mesti gelem apa piye? Lah iya, bahkan Kanjeng Nabi kok. Bahkan Nabi ya bener. Permasalahane kowe iki sapa, Dul?